Wah, kesempatan wong edan. Cakil dalang. Ya, ya. Iya. Cakile diluhur. Ya. Ngalih bocahe ngalih. Yo. Gak iso. Warai. Lagi. Kurang mendek. Ya, kurang mendek. Lah. Piye. Hola tono. Syukur kok golek jana kok liya. Ora sing dadi janaka kuwi dulur wong goceki kok iso goceki nggon kono. Lah iya. Ayo, ora ta kono.